rukun Islam kang limo puniki katindak nombreng poro sesomo aja nganti ditinggalke rukun Islam ku niku sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang ka telu Ramadan nindak no poso jidat rolat lukat patso moji rukun Islam sampurno. Jemung mangan sate wae. Mumpung enek sing nukokke. Yen wancine tansah dielengke wis wancine padha nindakake kanjeng lumanjang wayahe sembahyang natapi wajib jawuh Sampai rentang langkah
Miwiti mono suko wonten ing sasana siang kalenggahan ing pramila Sutresna pamitri budaya ingkang kepareng wis lenggah wangsul wonten ing sasana suko ing sasana siang piniji nggih kersanipun Ibu Poniatiningsih ngersakaken lagon Tlingsingan.